mi emeter. Yo, halo halo. Mas Bani. Sampure sampure. Ayo. Nana. Hae pisan to. Hae. Engko. Gak popo. Gak popo doblok yo. Alah. Siap. Napa, Pak? Yeah.
sok mugiat. Bose. Matur nuwun. Se lagi hae mung pisan tok iki kudu ndang makbrul. Rata kudu rata. Gak entuk hae ping akeh kok. Eh? Oh. Tak re. Tak sodor ke kalau sampai mikir lagu nggih. Mas Botot putih wau. Monggo Mas Botot pri. Tati rondo loro.
ada. Pertelan kemuning masuk tik
nalikane lumbuh kuneka wong loro pangkon pangkonan tondo yeki yen lagi bingung rasane ngatiku ujian lagu Mitch. Halo Mitch Mirek. Baloso. Kita tambahin gunung
sampun katur lunas tuntas.